Gurit bocah kanthi iraran endahing langit dening Firsanah Ramadhani. Kelas 5 saat SD Muhammadiyah Sidoarum Godean Sleman. Endahing langit. Ing wektu bengi ing langit dhuwur katon endah banget. Ing kono lan kene akeh lintang-lintang. Sunare lintang kuwi pancen nyenengake. Aku nyawang sliramu saka plataran ngomah. Padha lungguhan bebarengan kanthi gelar klasa. Karo kanca-kancaku lan keluargaku. Atiku seneng nyawang sliramu ing bengi kuwi. Lintange akeh pating kelip. Langite ing dhuwur dadi endah banget. Disawang pancen nyenengake ati. Aku ora bisa ngitung akeh lintang kuwi. Matur nuwun.